Wayahe tanggapan Fajar Lighting. Iki nomornya YouTube kuwi lho Bolo, nomornya ganti. Alamatnya Desa Margorip, Kecamatan Ngancar, Kabupaten Kediri. Info nih hari ini main Bolo, main jarak pelosok Klaten, Kabupaten Kediri. Sone 16 audio. Terima rental lighting komplit, barang-barang Bolo, barangnya ready untuk segala cara yo. Ben acaramu gemerlap, bisa kelap-kelip. Apik tapi ora patek ketok nggo. Di acara sembarang ready Bolo. Pokoke diinfo. Cek sitok-sitok arepe budal, cek isik Bolo. Mengko cek sound sesuk karnavale Bolo. Dansere Nesha Amora karo kanca-kancane. Sik Bolo, iku tak ringkesane sik. Dungkane dhuwur motor kek budal. Cek isik Bolo. Wis Bolo, wis tak unggah-unggah nih, karek unggah nih racing. Wis tak ringkas. Ready Bolo, wis munggah kabeh karek budal. Sat track, sapa racingnya. Sak ondone wis rek budal. Oke. Cek apa ngincang ya. Fajar Lighting siap berangkat. Balik di Rusya. Ngarep buri. Oke Bolo. Bolo, gimana aku masang apa video repot. Kita lanjut ya. Wis tak pasangi karek ngekek input ki spek 16 wis tak dudu ya. Pokoke mau lulasan boke speakere 18 in.
Wis delok dhewe. Nek sing tengah iki Bok Anyar bolo. Dan arene ya nek tasone dhuwur kae bolo. Wis. Alamate Turus Ngurah Kediri. Wis menerima segala info iso nian. Mending ya tatanane. Tatanane mending bolo. Wah. Wis. Siap diinfo untuk segala acara. Wis mau wening arek masangi kabel kepengi cek sound. Lho. Nek pengen ro suarane engko ndelok cek sound-e. Harus esuk karnaval yo. Nek desa Jajar Kecamatan Pelosok Klaten Kabupaten Kediri. Sini. Infone ngono ki sik yo. Kok tak terus nek wis cek sound.